bulan suci Ramadan, warga Kesongo mertelakake rasa prihatin babagan kesediaan gas LPG 3 kg. Kaprigelan kasebut muncul amarga pengalaman tahun-tahun sadurunge. Biasane ning daerah Kesongo kekurangan gas LPG kang nyebabake warga kangelan oleh gas LPG 3 kg. Ibu ngendika, saben taun aku kuwatir amarga gas LPG saben mapet poso langka. Kelangkaan gas LPG nalika poso dudu fenomena anyar. Akeh kagiatan masak ing omah sadurunge buka dadi salah sijine penyebab kelangkaan gas LPG 3 kg. Munggahe permintaan gas LPG 3 kg iki ora mesti diiringi pasokan sing nyukupi, nyebabake kekurangan ing desa Kesongo. Pemerintah menehi kebijakan supaya gas LPG ora langka, yaiku kanthi gawa KTP nalika tuku gas LPG supaya masyarakat bisa entuk kabeh.